suruh munyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi neng channel Vino guys. Sore kali ini pemirsa, engko nek gak tak upload. Engko ya tak upload sesok guys. Aku mau beli CDR. Alah, kasanyar tinggu. Ora anu. Mbah Damis, terima kasih. Apa Johan wong nek melehno ya? Yo. Pokoknya penyar anggarannya tinggu. Oh. Ora timbang seminggu. Montore dantokno montorku. Lah iya dantokno. Kita beli CDR. Ya jalan jek mau ke pabrik aja semprot. Dan gage kok dantokno rasa sok. Gua nak tunggu gorengan. Ingat apa pemirsa? Gojake goblok. Apa ya, Bu? Gua nak tunggu gorengan kolesterol tunggu dhuwur ae. Iya, wis. Aku pengen gorengan. Molen eta kadene njimo sik aku. Tok kandono tok kandono. Mas, Mas Kimus. Karena Mas Kimus bojone Mbak Amar. Ping ngene. Sesuk tak kon mbah nang nomor PCE. Kan tak celuk lah yo. Ndik nane kalau diceluk awake dhewe kalau Han. Sapa lek kuwi? Bocah kendo lek. Iya. Terus makan. Sapa lek kuwi kan ngono lah yo. Nonton baru. Iya. Kadile. Pemarahan iki lur paling. Ini pemirsa. Ikok pemirsa ini loh Han. Sapa lek kuwi? Hani lah mbek Lipa ngono. Bocah amen cah lur wae. Dadi sori Pak Amah ngene. Duh, ngono ki apik ketok kon kok malah. Nah, nang pasar aku mbek kowe lah yo petuk wonge. Duh, mesti kok cah lur kuwi. Lah bok kon piye lah Mas? Mas, kok gedhe aku kok saya guys, kita berangkat yo beli tumbas. Dar tak dinding. Masuk lole. Tak dinding tambah berdan. Tak dar. Tak dar. Pina dah mandi sik le. Wis guys, kita berangkat dulu beli. Tanggo Pak e oke. Okay. Gue tablet sama CDR 2. Kayak enak enggak? Oh, super terang anggur resep. CDR enak no, Mbak. Piro, Bro? Gue ya melak nih, Bang. 68. Dua, Mbak. Berapa satu? Dan yang biasanya nggak nung? Isi 10? Iya, 61. Ya, guys, tidak kok. Satu aja. Ya, sekali aku tak nimbang. Bobotnya piro, cili, eh, kok. Aku kan melemuan. Nek mon. Mama. Kunci nem salah nopo. Kenapa medun nah ini nanti sakit nah. Ya apa hati kurang. Kayak aku dong, gede dong. Lemu maksudnya. Kalau gue tak elok no blower masih. Makasih ya Mbak. Aja ngono kan. Itu tidak baik. Aku jane ape beli duku. Cek enek pasangan suami istri kok sungkan lah ya. Gak pengen sampean. Gak pengen. Gak pengen nih. Jadi ke umurku 17. Wong langsung ngene. 31 mbak umurku. Senengi bakolar saat tutup kuyo mleh. Aja ngono. Nang tempat. Kilak wes ya. Ya,
rongetan. Ini rongatus rupanya rambel. Di sini rongatus sok air rambel sok bos. Bisa no, mau ngelak kok. Orang gede kok bos. Iya bang. Oh iya pak, maghrib ki lo. Kita udah putus sholat tapi. Wes guys, ben milih. Wes guys, ora. Ini kayak enak buat duku ya Allah, mumet golek duku. Iki nganu. Enak gimana nih coba pokono. Iki apa iki? Apa? Pak kecilkan, Pak. Oh, gonggong. Iki duku, beli duku. Delan, delan. Lele, kuwi lho delok kono ane. Oke, botok no. Ya, guys, iki botok no anu. Kok pake ya? Kuwi kok. Oh, iki mang tuku ning Mbak Romo kene pira, Mbok Masamu? Anake isi 5. Lha kuwi ngene lho, lho sing aku. Lontongnya kok diterobain dong, ngali dong. Lontong tahu, ngono lontong sate. Enak yo, terus. Kan janji tak jak ning cepu, ana ora usah 200 ngono pemirsa. Iki mang aku tuku ning cepu, regane 50. Nah sing kuwi 1. Sing iki tuku ning Mbak Romo regane 71, sing sini 15, iki sing kecil. Mang tuku sitok ya. Wah, ya wis gak apa-apa. Loro kan kecil-kecil. Ya wis. Padahal di sini 10 karo 15. Heeh. Ya wis ah. Iki sehari satu kok piro iki? Diwocor. Iki 2. Apa? 18.000. Iya, tenan. Nah, kok nganggo resep iki, Mang? Gak. Nek ning 24 jam yo gak nganggo resep. 24 jam. Nek sing kok merah kene ya gak nganggo resep. Gak tenan. Wis, wis DR kanggo tulang. Ngejel tak wocone. Nek duku kanggo lambe. Bener. Sak gelas timblungi kopi siji. Wis serah, Mbok, aku nek kae yo tau. Njaluk aku. Ono Mas Ripai kae. Kakimu ku kena apa? Kuwi tuku dik yo ani, ani anu dik. Kuwi ndok krek piye lho. Mergo kena apa? Pindho sikile. Kena apa? Ora ora ning jeruk. Satu kali sehari satu tablet. Siji, sedino siji. Oh, ngombe mau gak sedih arahan. Susu anlen. Wes tak tukokno. Ndak beruang. Wong kanggo tulang. Lah kok kae susu Anlin iki gak ya malah mongkok. Antek kecut ta? Ini cukup parang sepe. Pak, udah ngombe, Pak. Kumaha? Bar ngombe obat pura. Obatnya apa tidur ya, Pak ya? Gelas ning gelas dilarutno. Kae lho sing gede sik ini. Aku kok aku nek kayak kerja ning Buana Pulsa yang ini guys, ngombe ku ngene kan. Mergo. Lah nek nek atus e bengi-bengi jan nek enak mulih kok ngono. Atus ku. Iya, Samsung. Mulih anu. Motor wis gobul. Ketilang motor kristal sing di pake keberkan. Ya keberkan wit ku ya motor kristal. Enggak apa ku ya kowe iki kae. Kerja ki numpak sepeda pesan numpak motor kuwi. Ya apa, ntar. Aku yang numpak sepeda ontel barang tek. HP itu berarti campuran dong anu lip langsep. HP ku hilang menangis aku. HP ini ditendang truk buat ditemu uang hepeng. Sony HP ini dek pien. Tunggu kira konco. Saya ketemu, yo orang atas saya ket orang atas saya ket. Terus guys, aku tak terus nih. Mirsa, ini kontennya tak lanjut persiapan mau ngiring-ngiring gitu sih yo. Sepasar nganten. Ya aku mang wes gosok lo untuk sak mono pemirsa. Kurang sak mimiki, jadi ini wes jame. Ini perbedaan sih guys, cedak kok nak iring-iring. Ini gak melok sekolah gitu. Mulai 12:30. Ya ini nanti iring-iringnya jam 9. Ini lagi tak sempat dulu pemirsa. Penopo guys, ya gak roh aku dewi. Eh ini yang tuku, aku yang nganggu. Ben kono. Saya so, pemirsa aku tak pakai bedak dulu ya guys ya. Mau konco nih guys. Nyemprotnya keliru. Nyemprotnya bar nganggu iki pemirsa. Jadi emang disemprot sih bar pakai ini. Ini guys. Ya wes aku tak
Oke, semprot-semprot dulu ya pemirsa. Udah alisan dulu. Sengki api, sengki kok gak pecus guys. Terus disikat. Mbah apik ora penting alisan yo guys. Ora penceng kaya gini iki. Ya Allah, ya Allah. Kowe iki guys. Anggone tangan. Enak wis ya pemirsa. Ben ketok beda ngono lho guys, mosok maca hari-hari biasa sama nganten podo kita iso piye ngono nek podo dia enak was gini mbak ini nih kono aku aslinya ini kayak iso maca pemirsa sih. Peteng para pemirsa. Pakai ini. Suwe-suwe nek alisan dari iso yo guys, nek latihan. Mbak Lipa kok main bingung alis ayo nih. Pemirsa nek sing ngono. Lah aku iki gak iso iki guys. Ngono kuwi ndeloki wong-wong padha nganggo api-api ngono kok pengen aku. Tapi aku gak iso ngono. Roti ku bareng aku tak foto. Pemirsa, sudah selesai. Gitu. Mak Jah, aku kayak lele, Mak Jah. Mak, lele. Pino njuk lele. Ya, garene. Apa wis dong lumpuk wong-wong? Lah iyalah. Selesai. Siap. Cek tak tutup kameranya. Tambah durasi ya pemirsa. Jadi aku nek nyusu wis kondo ambek mbak. Tapi tidak orang punya nek no. So. Ini jam 9 berangkat guys. Eri pora. Muka-mukanya gak keliru ya kan? Kayak apa? Mak Jah kayak apa Bu Rara? Nikah apa-apa orang itu? Luar tangan guys. Mak Jah, saya sok prainah ya. Iya mak. Mak Jah. Teko itik prainnya pora sesok. Ya, Mbak. Oh. Lejo kandani yo. Mira. Emang tak perlu nengok nama aku. Soalnya aku nak mau cak sih. Ada tiga kulit. Masya Allah, Masya Allah. Mungkin gue irit mau yang suwi guys. Kalau gue terus pilih beja. Gak masuk ke tak balik. Gue kan pernah mungkin guys. Nah ini pas. Ya saya dia pas orang kebudak ni. Kamu tak makan jajan? Jajan mas, aku gak mudah gak ani. Mari kita beli orang sendiri. Nek sendiri kan apa mesti?
guys, aku bakal tak lanjut lagi. Tik Tika, Tik Tik. Eh, anakmu dia pangan terus nyoh roh wong maca ayu. Yo. Tinggal. Mah aku delok tawo de. Ayo kok. Apa aku nek sore njaluk dadah dewi. Yo wis. Kamu jaluk nalah. Tak jaluk. Sopo njaluk? Yo bawar dewi lah wong padha meneng ae kok yo wis aku. Aku mbam anu Pak Dim bantaan. Ranae oke. Aku jaluk dadah kok sak iki ndek warak. Aku ngene. Mbah, bang anu diumur ngelereki godhong karo ngene aku jaluk no jadah wong meneng ae piye mbok kon piye kok mbok kongkon mek dhewe lah sak nek mangat dhewe lah sapa aku iya iya guys iki lho iki wis iki ora enak dhewe soalnya yo nganu sing isor kegeden tutupe pas sing isor kegeden kan kaya mboke tak tinggal wong jek macak suwe lho kok anu bah, tinggal ya bah ngajak, tinggal bah lakon lagi eh, jengko mau penganu pak mau peng ngeloram pengku lo bandarakin rodok suwe no dan ini kan do gawe-gawe eh, mau pilang yo pilang yo Brian eh, Brian apa Brian eh iya bener aku Brian deh halo cucane guys Pak Evino gak melo wonge kerja Budi kerja duh kerja kabeh Budi ini gak gelem rene ngewangi debok jadah modele lho ora masuk Dek dia semelok. Lah ki malah langganan Mas kuwi. Sopo iki? Ih, sopo ini? Sopo iki? Ning arep cek kosong. Hana. Hana kene lo guri. Sing arep gen wong tuwa-tuwa. Mari kita ini.